Bismillahirrahmanirrahim. Tok niku fa idza nukira fin nakur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nukira fin naquri fadzalika yauma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir. Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nukira mongko nalikane den sebul apa finnakuri ing dalem sangkakala utawi ing dalem trompet. Enu fikha tegese wis den tiyup den sebul apa fisuri apa sangkakala utawi trompet. Wa huwa utawi ikilah keadaan niku nakrun nakur utawi nukira fin nakur niku. Iku alqarnu. Wa huwa alqarnu. Ngene iku maksude sebentuk napa ya. Asli manane qarn niku sungu niku. Nggih sangkakala niku trompet. An-nafkhata saniyah ing dalem penyebulan sing kaping pindho. Nggih niku pun penyebulan kangge ba'ats kangge tangisan. Fadzalika mongko te mengkono-mengkono waktu nagri, waktu nagri tegese waktu katiyupe trompet. Yauma idzin ing dalem dinane mengkono-mengkono nukira fin nakur. Badalun mimma qablahu. Utawi iki iku dawuh iku dadi badal mimma sing perkara keblau kang sedurunge ikilah dawuh. Al mubtada'u. Rupane dawuh fadzalika niku mubtada. Wa bunya lan den mabnekno apa ikilah yauma idzin li idhofatihi li ghairi mutamakkin. Krana diidhofanane lafat dalik utawi napa ila ghairi mutamakkin maring sing ghairi mutamakkin. Wa khabaru mubtada ite khabar mubtada iku yaumun asir iku dawuh yaumun asir. Iku yaumun iku dina asirun kang angel banget. Wal amilu te sing ngamalno fi idza ing dalem idza iku ma perkara dalat kang nunjukno ali ing atase ma pal jumlah tu jumlah. Kula baleni malih niki masalah nahwu. Yauma idzin. Jadi fadzalika nu rujuke teng waktu nakri. Waktu nakri ini nggih yauma idzin di sini dadi badal ma qabla mubtada. Wa bunyalan den mabnekno apa yauma li idhofatihi lahu ghair mutamakkin. Alal kafirina istadda tegese banget apa al amru apa urusan. Alal kafirina ing atase pira-pira wong sing kafir. Maksude banget sepundi ghairu yasirun iku dina sing ora gampang, tidak mudah. Fihi ku tetep ing dalam dawuh alal kafirin. Maksudnya napa menyebut kata kafirin. Dilalatun te nunjukno. Utawi dalalatun saged diwaca dilalatun tidalalatun. Ala annahu ing atase sak temene ikilah yaum. Iku yasirun iku dina sing gampang. Alal mukmin ing atase wong sing mukmin kabeh. Fi usrihi tegese ing dalam angele yaum. Zarni waman khalaqtu wahida. Niku pun mulai masalah asbabun nuzul sing kaitane donya nggih. Mulai napa? Zarni waman khalaqtu napa? Wahida. Kula terangno sithik nggih niki dados kula terangno tigang tahapan gitu. Dadi ya ayyuhal mutadzir niku khitab pada Rasulullah ya. Terus fa idza nukira fin nakur niku mbakas al yaumul akhir. Nggih. Terus sing ketiga mulai dzarni wa man khalaqtu wahidan niku balik teng keterangan kayak apa Rasulullah menghadapi lawan. Dzarni wa man khalaqtu wahidan itu kayak apa kados sepundi Rasulullah ngadepi napa lawan. Nggih niku tiang-tiang sing dalam semua hidupnya itu pun digunakan ya untuk melawan Islam utawi melawan Kanjeng Nabi. Benda ini kula terangno sing kula waca wau. Fa idza nuqira fin naquri fadzalika yauma idzi yaumun asir 'alal kafirina ghairu yasir. Terus menurut versi-versi sing kita dengar dari guru-guru, dari para kiai, rata-rata niku ndamel periode kiamat, periode kiamat kubro ngene, kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan, terus dados kiamat kubro. Terus kedua niku ba'ats. Niku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiran yauma tarjufur radifah, no, rajifah tasawuhan napa radifah. Qulubu yauma idzin napa wajifah niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyebul trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil niku sudah di mulut, jadi wis di mulut. Karek napa? Nyebul. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran niku semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Nggih. Ben sampean gak salah paham nggih. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang pun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Niku mawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Nah, ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Apapun jumlah waktu, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti dekat. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib, bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufasir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi apa? Dekat. Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nih grogi tenan. Eling tok niku napa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti napa? Terjadi. Gitu. Itu satu metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kula maca teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa itu dari bumi diciptakan sampai sekarang, kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Nggih to nggih, wong dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat, karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih 3 miliar gitu ya. Nah, kalau setuju metode ketiga nih. Metode ketiga, karena Allah itu abadi dan Allah itu azali, itu melihat waktu itu ya kalamhil basari huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndok iku pikirane kok iso mecah ndok iku nak bar grogoti 2 wulan lagi iso napa? Pecah. Nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean, tak gites langsung napa? Pecah, ambyar. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam. Nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku cara manusa. Jadi dengan segala ilmiahnya manusa bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak, galaksi. Ya padha cara semut kon mecahno ndok. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi sing paling lemah, endi sing. Cara sampean mbok kites mulai kon ndi wae ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Tapi nganggo bom atom cek mbok dakok endi wae ya napa? Hancur ya. Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang inna dzalika 'ala Allahi yasir. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal muhal mesti ditutup inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa kana dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah bagi Allah, itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah anak ngono kan pun klub kan ya memang enggak masalah kan. Cek Allah cerita parek, cek gampang urus-urusane pangeran, kita ora usah melok-melok. Pangeran nak metu mokonge nak ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Bentone manusa wae sering analisis pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung wong Allah iku azali dianalisis mbek sesuatu sing hadis, sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu, karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azali. Ini wow, contoh paling gampang nih wow. Bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal pangeran mboten butuh ruang, mboten butuh napa waktu. Ini ku mau napa. Ya contoh termudah itulah. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian. Kayak laut, laut itu ngalami rob itu setiap tahun itu sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu, kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini, kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya manusia gitu. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contoh ya. Ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir dihitung, dulu sering krisis pangan dihitung, nak wong jumlahe tambah terus. Nah, terus gabah panene 6 wulan iso kelaparan. Lah ana penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras, sampai wong mangan jagung bekatut. Saiki wong pirang-pirang ra tau telat napa? Beras. Padahal pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat napa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbahe akeh, tanah ra tambah, sampeyan do manggon ndi. Tapi manusia lewat modernnya itu iso gawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ana sing jual jalan manggon Mars manggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi, juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop, ya rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat, dan itu bisa diantisipasi terus gitu. Bisa diantisipasi terus. Ya, mulane istilah Quran nak ngenyak manusa niku walakin aktsarahum la ya'lamun ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Paling banter manusa iku mau ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Digampangane dokter meriksa, saiki lara apa mah? Mah mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif, kalau makannya ndak tertib itu lahir mah. Sekarang ini namanya mah. Tapi bagi keluarga itu mungkin tertib piye, tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu enggak dianggap masalah mah, masalah ekonomi. Ora dianggap masalah mah, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Lah nanti bagi yang lain sing ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah mah atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran saking sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil, Itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Wah, itu kan sudah tiga versi. Ya sama nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Macam-macam. Nah, tapi yang jelas kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu fanin, akan rusak. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Bahwa semuanya itu akan rusak, musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni. Untuk hancur sak walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubra. Kowe nek semua tek ning jero kuburan balunge wis sak walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan, kowe ora usah bakas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nah, nggih to, bengok-bengok wong akeh kancane napa? Akeh. Nah, kiamat tem dhewe rak mati dhewean. Wong padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing nglakoni sami mawon. Sampeyan jajal lah wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa ae cara sampean tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa to. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiang. Cara sing mendem ya biasa ae, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu udah harus nunggu kiamat kubro. Semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Dibalik kayak kelaparan sing mlebu ning TV ngenteni busung lapar, wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macem-macem. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya ngeri tenan, diberitakno lah ya wis ngeri. Wong karena dia bener-bener ngalamin apa? Kelaparan. Makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu, lau asyraqa laka nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tahila ilaiha. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. Lau asyraqa laka nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tahila ilaiha. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Ndak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga napa neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas idza dzukirallah wajilat, akhirat itu sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi, sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridho Allah dan masuk neraka sebagai simbol suhtuh. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridho Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam suhtuh. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga sing tak goleki ya ridane Allah, ning neraka sing tak wedeni ya Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya ambek suhtullah, sing paling seneng ya ambek ridho. Nah, akhirat ngenteni mati, ya akhirat yang bentuk. Ya akhirate kowe-kowe iku. Wedi pangeran ngenteni mati, mergo ning kuburan dhewean. Go ditangisi mudin ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ana dulur, ora ana sanak. Lah apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia, ana dulur malah tukaran. Ana bojo malah ge. Saiki kowe lara ning kuburan dhewean ora ana anak. Lah mana ana anak geger malah mbek anak. Lah mudin ya ora ilmiah. Apa? Lah mudin tibak menange dhewe pancen ndekne nglakoni rutin. Ya kan apa nak dhewean terus lara kan mboten mesti to. Ada kok anak bojo. Lan zaman ning donya malah kadang anak bojo masalah tenan. Itu artinya apa itu tadi? Kiamat itu ada, ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngrasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. Qabla an tuhasabu, belum sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti belum. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat biasa mawon, sesuatu yang kecil yang biasa. Mati oleh Rasulullah dianggap biasa. Karena bagi orang yang takwa tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam suhtullah. Lah, orang yang sudah begini ini yang masuk innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat. Nah, nek kowe ora wajilatem bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat amalku elek tok sok ben piye. Lah apa saiki ra ketemu pangeran jen giyento, ketemu pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge kalah innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pancen bek hijab uripe bek napa? Hijab. Jogeman utek ngene utek elek. Jogeman urip. Duh koyo apa menang ning akhirat gak sewangu, kok ketemu pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni sok ben. Ya saiki detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jen aturane kudu ngono. Iki aturan ora senengane kok makom-makoman. Nah, NU nek kon nggih makom. Lho pancen begitu. Standar seorang mukmin inamal mukminun standare idza dzikirallah wajilat qulubuhum. Ora ana inamal mukminuna sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nek sing terkenal wali jare makome dhuwur, nek wong am makome ndek. Wis suwe nek wali dhuwur wong am ndek. Tapi iku kewajiban. Ini masalah-masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Jadi sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya nak mati sangu apa ngene. Ini udah usah khawatir. Nek kowe wedi tenan mbek pangeran mulai sekarang, mulai detik ini juga. Mulane bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. Ini bu, antak budawah ka annaka tarahu. Berarti wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi gawe ukuran antak budawah ka annaka tarahu. Sekarang juga kalau kamu ngibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah ka annaka apa? Setiap saat ketika kita ibadah iku ubudillah ka annaka apa? Tarahu. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg mulai saiki ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni memene mungkar nakir. Wedi, nggih Jawa nyerang mungkar nakir. Kuburan wis dhewean cuwekel mungkar nakir jare siunge wis sakmene. Guwadane sakmene. Malaikat mungkar nakir malaikat paling ra mutu, paling ora penting. Malaikat paling sering dinyek mudin ya malaikat mungkar nakir. Ah mudine wani ngenyek, teng talkin-talkin nak mesti ngoten. Idza ja'aka malakani fala yusijaka wala yuhibaka. Wis pokoke terus akhire fa innahu abdun min abdillah wa khalqun min khalqillah kaya kowe. Mudin kuwi nakalan, bar cerita jare malaikat mungkar nakir udah sat. Pokoke serba ngeri, serba dah. Tapi ki aja ndredeg, aja gemeter. Iku ya fa innahu khalqun min khalqillah. Iku ya makhluk kaya kowe. Jare gagahe beda jebule dinyek fa innahu khalqun min khalqillah. Lah nek wis darani makhluk mulai awal ya kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani mungkar nakir sunge sakmene-mene, gadane sakmene-sakmene ben wong wedi. Jebule engko diarani kowe aja wedi, mergo iku ya khalqon sing sing dimaksud ku piye? Itu kan maksudnya piye to, Mbah? Nah cara kula ya mungkar nakir biasa mawon, mungkar nakir malaikat ridwan, malaikat cara kula biasa-biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat mungkar nakir biasa-biasa mawon kula niku. Ya man anta niku. Mane yo piye? Mare ki Jawa kesuwe mari kadang mondok rong alim boyong terus fatwa mari perkara. Mondok mau ngopi-ngopi mulai tetep fatwa kan dijelok iki. Akhire fatwane ora karu-karuan. Ngadang ngomong A, ngomong B, ngomong C gak tau konsisten. Ruwet kabeh. Rumus ilmiah iki jo ruwet. Untung jak ono kiai kaya kula ngono. Sing iso nglurusno. Ya itu tadi ya, kalau jenengan ngelihat akhirat ya, kita ini kan terbiasa ya, dengan terminologi kiai kuno gitu wow. Bayangno kiamat itu dahsyat. Bayangno ba'ats nggih dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat bumi gonjang-ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga, yaitu kedahsyatan zikrullah. Idza zikrullah wajilat qulubuhum. Begitu terus. Sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan matsaniya taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Allah itu menurunkan satu kitab, ini ku Quran, sing wong-wong wedi ning pangeran mesti taksair. Atine begidhik. Ndredeg. Kula niku hafal Quran niku mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas loro sanawi wis paham. Itu memang enggak kuat. Itu ada ulama, ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu tuh banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gager buka itu terus ndredeg. Lah ra kowe ora maca mergo males. Mergo wis PKI ta uteke kapitalis. Uteke kapitalis. Pamane bar mergawe rugi aduh wis malah. Qur'ane wis dienggo jimat. Quran ning Kiai Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing taksair lho. Qur'ane iku wis disekat-sekat. Yasin nggo wong mati. Oh. Waqiah nggo urusan rezeki. Ku sing marai sapa dhisik-dhisik. Padahal ndelok artine waqiah idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha hadiba khafidhu. Ora masalah kiamat idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Oh kan ya ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Lah kadung terkenal. Yasin nggih ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi diken dakwah Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal, bahwa kamu Muhammad itu utusan ala siratim mustaqim. Jadi gamane nah, Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sak Jawa sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarar roh. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ana hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya duwe versi dhewe. Cuma ya ora nganti kok iki ada lah, memang masih ringan. Diam-diam kene udah aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok iki ada Islamiyah, tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gawe versi piam. Ini ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU mesti miring ya, nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dienggo Hawa. Ngono iku ora janjian yo. Lha sapa hubungane nek diwujudno ning sendakep. Sampeyan delok teng kitab-kitab fikih sing ageng nggih mboten sendakep wis standar mawon. Wadian napa qabidon ya daul yusra biyadihil yumna. Terus tahta sodri kadha wae ora ana kriteria kaya versi Ki Jawa. Wis miringe dhewe-dhewe ana sing. Ya itu tadi, kita diam-diam itu punya fantasi ya, agama. Agama itu punya fantasi. Lalu kalau bolak-balik matur, kalau berkali-kali kalau seminar di Jogja itu, kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah, Rasulullah cerita tentang jihad, damu syuhada. Betapa indahnya damu syuhada. Kayak begini, kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai damu syuhada harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai teng Indonesia piyambak, banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang damus syuhada. Sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang, sehingga dia cepat mati syahid terus mlebu swarga lewat damis. Memang itu benar, artinya bahwa damu syuhada terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah. Mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wah, akhire penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedhek-gedhek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedhek-gedhek la ilaha illallah. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi-kompetisi syariat.